Ki ya nek nawala kok diaturke saking Pak Surasa Sawangan Magelang. Nyuwun sinom dawaken si kucing ingkang nyekar Mbak Hindi. Oh iya. Ya urut sik saka Mbak Lita sik ya, Mak. Ya, ora apa-apa. Ya Mbak ngadeg. Ora disepoti. Ora. Nek sinden sing kelakuane apik-apik, tekane apik-apik ora tak sepoti. Lah kula keri dhewe tekone. Keri dhewe. Ora apa-apa, Mbak. Jenengan keri dhewe le dugi ora apa-apa. Nek kaya urung dosa. Nah, nek kaya sing kae sing nyekel kipas kae teko keri dhewe tak antil. Iya. Ora apa-apa, kendala iki wektu iki ora apa-apa. Ya. Nembang Mbak Yo. Nggih, nembang napa niki? Sesideman, Mbak. Sesideman nggih. Heeh. Karyane sapa kuwi ora? Karyane anu malah WA. Kenapa? Oh, WA-an kali sing nyaron to. Oh, mung cerak kok WA-an. Lah PDKT kok ya. Oh sing ngempul. Wah, jan. Arep dipameri godo. Nembang, Mbak. Sesideman sak bawane. Arep mau wis bawa ora apa-apa bawa meneh. Ya. Nano ninyo. Wiwi tani. Pentekan rokok. Aduh, suarane kok ya ngos-ngosan kok ya. Mboten napa-napa, mau peplayon ta, Mbak? Nggih, pelayan saking Paraang. Nggih. Tegese le ngos-ngosan ki ora mergo kegiatan liyane. Nggih kegiatan. Lah iya. Nggih. Ora ya kegiatan mangkat layangan terus dadi ngos-ngosan ngono to. Ora apa-apa. Handerek sang peke. Aduh, Mboten napa-napa. tidak kuat nyawang yang ngempul. Ora. Aku Ayo, Win. berguyon kok ya, guyon ki kena to. Kena wae, Mbak. Ning dhuwur panggung guyon kena. Nek ning ngisor wis beda maneh. Bojomu dukuh lho. Priya bagus. Priya bagus kang oleh budaya. Panjenengan ki ya kenal karo sing ngempul kae, Mbak. Nggih, tepang. Tepang. Sapa karo asmane? Mas Dwi. Mas Dwi. Nggih. Oh alah, ya bener. Leres mboten? Leres. Oh, nggih. Pun Niku- gadah garwa ta? Non? Pun gadah garwa. Empun, bojone dukuh. Oh, ya mboten wani-wani. Mula nek arep nyaingi sak ora-orane sampean ki lurah. Bupati. Lurah pasar. Iya. Sowan menyang Sowan menyang kutha Gading. bendara Bendera tung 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 kok. Yung-yung. Selendang kuning. Isin aku ya. Aja terpengaruh cangkemku, Mbak. Lah pripun? Cangkemku ki elek. Sik apik napane? Ya, mah takon sing apik-apane. Lah ya piye aku ya takok. Ah, ya. Selendang kuning kang saking bukit. Sing fokus, Mbak. Akibar lulus. Aku ora fokus mergo dimat-matne karo sing ngempul ki mau. Kan mau ngempul kok ngemati aku nyapa iki lho. Aja terus ngono. Kae ora kok ngematke cen kero kae kuwi. Oh ngono to. Heeh. Hati-hati to sing fokus lho. Anu akibar lulus to sampean? Heeh. Aja terpengaruh wong lanang. Mboten. Aman
Soale nek terpengaruh wong lanang musuhe dukuh kae soale kae. Ora ben-ben. Aurok. Swara kurang paramana ning wasis ing wasis wah kleru kok iki mau nduk. Apa? Donge wong piyai isih urung kenal piyai Kakung. Kuwi tembange aja sesideman. Oh, lah apa? Lah wis kebacut kok dibawani ngono kok. Ben dikancani karo Mbak Yoga, ben tulak sarike iki ora di. Ayo bluk. Nah iki tak sepoti. Apa sepote? Sepote apa ya, Nduk? Sampah iki soalnya ndregil iki. kok ndregil apane sih ndregil Ayo bab tembang iki rak sesuai nek karo jenengan, Mbak. apa iya Sesideman. Iya, Wis ngaku wae. iya. Nah, selamat malam, Mbak Yoga. selamat malam Wis kenal adine ro? sampun nggih Mbak Iki pernah Adi, soalnya sing ngempul kae ya adimu sak pernah. kok saged Wah iya iso wae. nggih Anggung romarang bendara ya Mbak Yoga. anggung rom marang bendara Tiasulestyo pijer ngincangake alis Ya. terus tresno sesideman Ya. Rangkep ke. luwih becik patenono timbang berpisahan tak lewengi samudana marang kula warga berwolan praputra Bagiane Mbak Yoga dangdut, Oh iya. ki sak pupuh dangdut, sak pupuh langgam. Oh ngono, ora apa-apa, Mak. Iya. Variatif. Ya. lewat kincanging alismu kawabang Ayo Mbak Lita. mongko kowe bocah gunung jiwa raga kehormatan Dangdut. Ya. urip pon
ana kutha gedhe kebedak tukane omah saisine apa wae nadyan sesedeng mesti gas Wah, matur nuwun. Wah, lah sing bendhe kebablasan.